Budrek pat sakit kepala, budrek siap kapan saja, budrek selalu oke setiap saat dan kapan saja. Budrek pat sakit kepala, baca aturan pakai, jika sakit berlanjut hubungi Bu Endang. Isora, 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 ojo kur kemblinti, isora, kemblinti mulai, isora, putre, isora, nah aku raiso ya sak wajare wong udu rombongane. Eh padahal ya gane dijak lo ya, kok ya, putre, pat sakit kepala, putre, terus, siap kapan saja, siap kapan saja, terus, putre, terus. Obat sakit kepala. Ketara nek IQ ne iki. Jan, piye Mas? Gong telu. Ate gong telu. Kowe monggo ya rapi tepangan sisan. Jilagane bakso sing saking pundi kula bawa asmane pun sinten? Gak ora dikira njaluk. Ora, maksude mau ki tepungan purung. Ngersake lagu dah. Lah ngono. Wong kang asma sinten, Pak? Nah. Kenalan kok ora gur. Bos bakso Tangerang, Pak. Iya. Yeah. Bakso campur dari Tanah Boyo gowo MC kok Solo to, Pak. Nah. Oh, lah iya to. Ya ta. Ana kuwi lho. Lah ngene wis dadak diitung Pak kabeh ngene ra wis. Piye, piye? Aku tak nyedak yoyan ya. Bos bakso campur sari Tangerang. Anjir, anjir. Bos campur sari Tangerang mengke nyuwun lagu menapa niku mau? Pripun? Oh teteh sing tresno. Teteh sing tresno. Ah, cocok. Nggih. Napa lek jenengan nek tak ngoten niku lho ya Allah. Oh receh mbok ten apa-apa. Jujur mbaten. Nggih matur nuwun ya Allah. Iya tunggale ku truk bagong kok iya. Alhamdulillah. Kowe pira gong? Baco tak leboke kotak. Matur nuwun nggih Pak nggih mugi-mugi berkah barokah alhamdulillah. Panjenengane iki kalebu panjenengane iki wicaksana. Wicaksana. Lira apa ngersakke lagu awake dhewe ora iso. Wae diganti sing awake dhewe iso isih maring. Kaya ngono kuwi jeneng ora kok ngregani awake dhewe mung ngujur rondo lase. Kowe kangene semu iso ora? Ora kowe. Kangene semu iso ora sing dikersake. Ora iso ganti tetes sing tresnono ya. Tarangku kon rene nak tak tuwap. Alhamdulillah. Aku tak tamus ra. Salah. Piye? Nek ra ngono kan rasa ngapusi to. Iya. Yo, Cak. Matur nuwun, Pak. Tresna di pun bawa apa langsung seragenan, Pak? Seragenan. Seragenan. Iya, mangga mangga, Pak. Tata sing tresna. Yo, duwe. Berita kehilangan. Kehilangan apa? Apa meneh? Telahirang dua gelas kopi hitam. Ini lho Pak Dunar jaluk kok. Bagi siapa yang menemukan mohon dibawa ke panggung campur sari. Oh iya. Dua gelas kopi hitam. Saku celok tenan, ngisin-ngisin ke tenan. Ngurung kayak ngisin-ngisin ke gerombolan kok yang menemukan. Iya meneh lho. Wiki sedane lak gur jaluk. Iya. Sing jaluk sapa? Kowe. Kelangan lho, rong gelas lho. Lah apa kowe gablek? Ya ora. Lah terus? Lah ilang kok. Biasane enek kok. Kok kaya ngono kaya warung wae ora. Wah, cah asu. Biasane iki enek lho ngene iki. Mula kok ora enek po ilang aku tak umumke ngono lho. Menawa kok sing nemoke lak ya gor ini. Iki sing tenang tetep digaweke kok iya. Monggo, Cak. Tetes sing tresno. Monggo, Bu. Dados. Hey! Restu laras. Tresna Audio Sound System Gemeng Lur. Yeah.
Rusak taningan. Taningan piye? Kuwi iki lagur pelarian. Suwe ra kambon to. Rene ndang. Lah iki ngono. Mbak Siska kok nonton sing gedhi ya apa. Kuwi kuwi. Kayak apik nek kuwi kuwi. Ayo wong telu e, wong telu, wong telu, wong telu, wong telu. Kae we mo. Mosok siji nggo wong loro. Ya Allah. Ayo Pak wong loro we, Pak yo. Eh, Pak. Agar wik wik madhep nang aku no tak tamatke. Kaya nek cah melat, melet. Lah wong apik bodiku kok lek dilan tung tung kuih kuih sampai bawah kuih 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 sampai bawah lho kuih kuih balik karang tau ngerti nih kon YouTube YouTube iki. Sik, kowe sik. Iki ngene kleningane wong kidul kono iki. Cocok. Iki mau lak mbok jak wegah to. Rekake klewo-klewo. Bareng kene nonton TV piye to carane. Tak kandhani. Lah yo, mau lak apresiasi. Ayo. Ayo bareng kono ae. Matane mlongoh ngene iki nonton TV. Ngono karo muni. Ngono karo muni. Bareng ngono-ngono. Piye sih karo karo batin. Penak ya eh. Oh. Bae ngono kae lha nang ayo penak penak ayo toh. Nah, terus batine kuwatir. Kuwatir. Tapi aku nek ngono kae nggonku mencap-mencep iki ngono. Nek nggon nek kowe ngono kuwi mesti kluntung kluntung. Ya nek aku rekoso to Dik, Dik. Rekoso piye toh? Oh melu obah lho. Mosok kowe penak kelet to. Ya Allah. Rasa tresna ora pae.
Tangerang, teteh sing tresno. Sampun Pak, nggih, sampun. Menika kathah sanget pamundhut panuwun lelagon.